Halo pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wile, ya pemirsa ya ki. Oh di alingian, tengahnya lalas gede. Kita dolani putu pemirsa ya, gede alkilu, sing dikai bayi, saya ki wes ganteng, wes gede, bedala. Bedala. Halo. Gak gelem guyu pemirsa, ndek sepaneng ya. Ya pemirsa ya ki mang mampir ning merah pemirsa dolan. Dolan nang ngene mbah ya. Nak nyeluk mbah pemirsa, nak mbake. Dadi nyeluk buke Sasa ya mbah, nyeluk mbah. Gede algi awake gundut. Emang boleh kerja pemirsa ya seperti biasa terus salsa sekolah. Oke, okay. Nenggu mau nih aku neng dia ke neng dia le. Neng niki. Pemirsa kita jagongan pemirsa mimbari. Jalan-jalan deh, jalan-jalan neng dia le. Ki urung makem. Oh, iya. Juga kok dong. Lah, iya. Nak ding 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 tak ding ding tak do. Nak do. Ya, baik kayak nang mak. Ya pemirsa yo ki sedelok tok pemirsa ki mau mubeng-mubeng jalan-jalan isuk pemirsa ceritane terus mampir lah saiki meh mantuk soale montore meh dinggo sekolah Mas Tek. Tekno mlebune jam piro? Jam 09.00 pemirsa ya Mas Tek ya. Iki montore meh dinggo iki meh mantuk pemirsa. Ndi? Madhep nang ndi le? Urung dunung. Urung dunung. Urung dunung. Aduh aduh dalah dalah dalah. Ei, padala. Jongklak-jongklak anak iwang. Ini mbak gendang apa? Gendang? Maaf. Walah, lara tiap leher-leher nolah. Eh, ngono. Ya, nanti tata. Alah. Kak, bukan gendang mak iwang ini. Kak, mbak gendang dewe. Di gendang kanguru. Caranya ngono berarti. Mbak tata ngono sama gendang. Di kerangkeng. Kono pai bungae kok sing dijumbat ninggal nok. Wong kono terus ra dinggo ratu wis gedhe kok. Kono butuh anak-anak nek dinggo. Wong jenis sing nopo nelem-nelem pemirsa. Jene Mbak Ratu. Ratu ya putu anake mbake kok pemirsa. Dadi nek nyeluk Bu Sasa ya Mbah. Berarti Bu Sasa wis duwe putu loro. Ratu ambek Dek Al kok. Ya siap pulang dulu. Ya selamat tuh. Sayang. Batala. Seneng nih jalan-jalan ke dalana ya. Iya. Seneng nih. Ya pemirsa ya. Soalnya mantarnya masih dienggo. Nanti ya. Masih elem hati-hati ya. Mati. Sebalik dia tuh ngomong ini. Jalan juga nengenu. Jalan-jalan kok. Sawan nang iki. Berjalan-jalan pagi. Lah panas. Sampai sini PM, Bos. Hati-hati. Ya pemirsa ya ki adik ke adik sampai ponakan mbak mbak kelas ya lewat kamarnya ya oke lalala melek seneng oke hati-hati ya pemirsa ya yes. Ki melanjutkan aktivitas liyane.
Dik Salsa sekolah pemirsa. Mungkin ning omah gak ana uang. Ayo ayo kita ke. Ini masker. Nek metu-metu nganggo masker pemirsa yo. Ki mbuh meh masak apa pemirsa? Urung blonjo. Ning jowo pater pemirsa. Meh blonjo dhek ama isek ngirim sing lanang. Warunge cedak kok pemirsa ngarep omah. Halo. Kene dhek ama yo. Nah, wis sing niki pemirsa ya jagong-jagong pagi. Iki mau Bu Isa prai rider pemirsa. Soale nek diidri bendino kok ya mlenger. Foto Mas Ayu mau diupload ta? Berkondi. Sekolahan. Iya. Apa meh apa rekreasi? Hah? Rekreasi. Enggak, jadi kok rapot saya. Halo, Mbak Umi pemirsa wis macak wayu jarene jalu diupload ya. Sekolahan ora macak. Lah yo nek ora meh ning sekolahan ora macak ayu jere. Tak kira meh rekreasi. Tak kira meh rekreasi. Iya, rapot. Rapote sapa? Lepi. Lepi yo. Ambek anak yo. Anak heeh. Kok Mbak Umi nek masak ayu yo ngene iki blongo. Lah gak iso eksis ngono kuwi. Padahal ngono kuwi nek hari biasa. Kok rapote anak lanang ya rapot. Ya cukup rapote anak lanang ambek di anak. Pelajarane parah kabeh. Pas sampe kelas pira iku? Kelas 8 kelas loro, SMP kelas loro. Gambar Devin, Devin yo maca ayu iki padha Ferdinus. Febiana ya, Diana. Aku mang meh blonjo tapi gak mah ngulon ya wis engko sik aku ngono. Ayo maca gelem maca ayu enak penjik kok rapot tok ngene iki kan hari-hari biasa. Alah lah, daster ya wis ngalor ngidul. Ora karo-karo. Wis ngalor ngidul sik cincang-cincang sisan. Wis ngene iki ya hari-harine pemirsa iki mang esuk, iki mang cara ono Bu Sasa gak praingno ya ider ora ning omah. Prai sing didri sing didri bendina kok mandak mblenger esuk ae. Seminggu pisan kadang ya Dek nane sewering kae lah malah keseringan so nek sekali seminggu kan mesti san. Iya. Nggo akeh. Nek bendino didri iwak terus yo ngono pemirsa. Anak sing takok jualane apa jualane ceker, suwiwi, kepala, usus, ngono-ngono kuwi. Jualane. Iya, sesuk ngono kuwi iki nek dodolan yo karo ditambahi nggo sayuran kek apa-apa. Apa sayur mateng ya? Ya pemirsa ya. Siapa ngerti kok. Ya kadang yo ono sing takokno sayur mateng, tapi kan ora kober nek aku iki ora tok. Kan tidak harus buat sendiri kan juga saudarae nek be isine titipan ngono yo cara. Iya iso ae kadang. Pokoke sapa wae, pokoke berkarya apa terus apa ae sing penting nganu yo Mbak yo. Iya lek rezeki. Golek rezeki iki dengan berbagai cara pemirsa iki Mbak Umi nek bengi ya dodol sayuran. Lah iki mangke request sakjane libur lho. Dadakne ndelalah ucuk-ucuk wis besok status sesuk libur. Lah ndelalah sing libur. Aku ndelalah jam 7 duweke teko iki ndak pira budal. Jam 7 bengi statuse nggone gawe jam 5 jam 6. Sidene berangkat. Berangkat lagi. Tapi teko wonge wis meh blonjo. Blonjo. Artise lek Damis kuwi. Artis pigrone Mak Damis ya pemirsa. Biasa lek Damis lek blonjo ning kene pemirsa. Yo blonjo. Ya, tapi Bu Salsa gak wani langsung nyemedak ngko melok syuting ngono pansos lagi. Ya pemirsa santai ae pemirsa. Kue sasa jualannya yang ini ki peloati juga pemirsa, tapi kemang libur. Masa apa dia? Eh aku mangkat soai. Belanja apa? Lu anak telepon, saya telepon pemirsa.
Wis pemirsa ya singkat cerita iki Dek Amah ya buru-buru meh rapat dentenan bar Mbak Umi ngenten Dek Amah. Soale sekolahe podo SMP-ne. Podo SMP-ne kloter kedua. Dadi Mbak Umi sing jaga warung e Dek Amah. Jaga warung e wayu koyo ngene kira-kira nek semoro ora ya. Nah ya. Gendek ya ngene. Ki, aku wes ki. Oke pemirsa lontong dienggo mangan, tuku kerupuk, goreng tempe, nyambel wes menune ngono engko pemirsa. Wes, mulai sik Mbak Umi. Urung nyambel sih. Ya pemirsa ya ki, sacarane ngene iki mang didolani putune ya pemirsa. Mereka ae. Mboten e, mulan e. Ya pemirsa ya wes videonya cukup semenai, terima kasih banyak saya selalu mengikuti hari-hari ini Bu Salsa sing berguna dan gak berguna ngene iki ya pemirsa, pokoknya hari-hari ini wes ngene iki wong desa ngene iki pemirsa uripe nek bengi mergawe mangkat jam 12 seperti biasa terusan esok dodol iki mang prei pemirsa ya wes aktivitasnya ngene iki tekune ya ngene iki pemirsa lawe kerupuk. Tempe kerupuk. Nah, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu di vlog-vlog berikutnya ya pemirsa yo. Dah, selamat pagi, selamat beraktivitas.